Kanggo kowe sing gayane bendina seneng tuku gorengan yo guys, aku njaluk tulung banget. Wis ora ibu-ibu ya wis ora bapak-bapak ya. Nek tuku gorengane mbok aja mbok emuk ngono lho. Inget ana tok terus pilihan dan cupuken ngono lho. Aja terus mbok emuk gila nih, ngerti ra? Bayu, perasaku kok wong iki nek capek yo gawe capet, aja mbok emuk ngono kuwi. Jijiki sing arep tuku sing arep tuku kuwi lho, aku makan tuku gorengan sarapan nang sego pecel. Lah enek gorengane anget-anget tak ngono to. Lah kok ada wong tuku ki didumuki, ngerti didumuki. Aku terus langsung mlongo ngene. Lah ya wis nek kowe tanganmu resik, terus nek tanganmu bar ngupil apa bar owok-owok silit. Yuk tolong to rek wong yo padha wae rasane yo padha. Ora perlu mbok dumuki ngono kuwi. Gilani. Ngono nek diomong nesu. Tapi kowe gak iso, koyo etikamu iku lho gak iso. Koyo kowe iki gak iso menjaga etikamu saat membeli. Koyo sing bakul barang kan yo malah arepe ra ngoleh iki ya ora penak. Jenenge wong Jawa ya wis panggah diingeti tok. Sami mawon, Bu. Sampai bakule lho muni ngono. Kowe ae sing kebacut.